Bapake joget mriki monggo. Monggo lho, Pak. Niki walus kok. Ya. Palakrama budaya. Ya iki lah. Jenengan kersa es degan? Jenengan kersa? Lah niku enten degane dereng enten es. Enake batu. Lha kok batu malih Ese ora enek karek watu. Oh iya iya. Es batu. Batu. Ya wis, monggo jenengan bacotke. Nah. Syukur, monggo kok. Monggo los niki. Syukur bisa nyawa. Ayo Ibu monggo. Gunung bisa jadi kerja. Dene ora. Ayo Ibu gerakan badanmu. Lepojo. Ayo yo. Soso mawon. Sik ngesakne ibu-ibu. Bu, boyoke sampean aman to? Wah, keju karo ngene. Ayo, monggo. Syukur bisa nyawa. Ayo Bu, monggo Pak. Ye.
bali. Ayo kong. Ayo. Paling gunung tak jogi sego Yen manjung tak silih capek tarik napas sih. Bu sampean derek senam toh? Lho mboten, tapi kok semuangan kok senam ya. Wah, tukang macul. Wah, lagi. Tukang macul iki mesti semangat ngeten ya, Pak. Oh. Om, besok ada macul ya, ben semangat. Melu ibuke. Monggo bacotke. syukur bisa